tinimbang aku manungkul karo kowe. Dadi kianaping negara luwih becik aku mati dadi sulaning kubur. Oh, dadi katimbang kowe manungkul karo wong kerajaan iki luwih becik kowe mati. Ning yen kowe tak pateni penak. Ing mengkone wong saka kerajaan kira mangerteni. Kaulah kabeh. Dokter Salkas lebok. Anjo. Dokter Salkas panglima saka kerajaan iki. Yen dene salebo kenepak penjaran. Kerajaan iki bakal ringkih. Simba!
kali aku, Simbol tangan. Kabeh wis dinaris nak simbokmu bali ana ing pangkone sadi kanggo kamulyan bisu tinggal petake wong tuwa wis dumapao lautan hitam lautan hitam lautan hitam. Satenane pawongan topeng Mas kuwi mau. Kok dhewe kondo supaya aku ninggalake kelawan petake wong tuwa. Malah kaporo. Dhewe kondo supaya aku tumuju ning lautan. Yo, yen pancen kaya ngono, aku bakal tumuju ning lautan hitam. Sowan kula kalis nyeting sampikala namung sugeng pangabdi kula ing sonto ora lewat pujo pangestune semora ketampan sang angin beliau bukan praitu Bapak Mister Salmamu
Sang Raja Abdul Aziz Basuki Swaniro oleh kerajaan Turkmenistan pikantuk pangestu dalem sowan kula kalis ing Sambikala boten katalumpen sumpun kula katur Sang Raja. hingga Suntombo Rakyat Pujo Pangestu Numoro Ketambaro Sanget anggen kula mugi-mugi ndadosaken jimat Leparengah Enggang Prayogi Wistoaken dawuh Dimas Pengira Yusuf Paring pangandika Kang Mas Sultan. Pangestunipun Kakang Age Tambaron Kula tampi ndadosaken teguh kayuwangan kula Kang Mas Sultan. Luguh Kang Prayogi Mangestuaken dawuh. Barijeng Sira Pakaharu Sang Baginda Raja nalika swara Kang Sira ndautus supaya nderake Dokter Salokas goreng maju oleh peperangan kepriye pawartan Sang Baginda Raja dawuh dalem sampun kula istahaken kula ngirit berkataning Katri Baski jagi katentreman wonten ing kerajaan Turki perang miwiti kalian kerajaan pikir nanging emanipun Sang emane Baginda Raja kepriye Harun sedaya para Katri Baski asoring Kalah. Katri Baski malah boten nemongaken menika Sang Baginda Raja. Titi wedal sak menika Dokter Salokas dados bebantan wonten ing kerajaan Dokter Pikir. Salokas Jenderal Jenderal Muhammad Kang Sira resun timbali dadak Kang Sira nganti sawari Kanova sapa kae Sati Ono perkarane apa bener Sumetyo berencana dalam busana Gusti Sati wis kawula ning kerajaan Turki maju Jenderal Lugu bener kowe mlebu ana ing taman lautanita Menika leres, apa sira ora ngerteni ing lautanitan kae taman larangan malah sosok wae Walana sing kemulani mlebu ing taman lautanitan bakal nopo piton Isati Miturut atring Jenderal Muhammad kaya sira pirangane bajak laut mula kanthi kuwi wiluput ingsun bakal paring pidoro marang Kang Sira Sati bakal ingsun pidoro selawe taun lawase Kang Mas Sultan Dimas kepareng ingkang kadang nyeloatur saantawis. dak keparengake Kang Mas Sultan Abdul Aziz pidono ingkang tumapak dhateng Sati sepisan boten pas tungkap kaping angka kalih boten adil Kang Mas Sultan. Dimas Pengira Yusuf kang sira ngandhake kalamun penjane sun paring pidoro marang Sati sepisan kurang pas lan adil papan ngerti kurang pas Kang Mas Sultan
boten pasipun pidana ingkang tumapak dhateng pandakwa sepisan kedah wonten pengakuan tungkap kaping kalih wonten bukti ingkang gumathok niki sepisan boten pas boten adilipun peranatan ingkang lumampah wonten ing kerajaan Turki ingkang menang paring pidana boten panjenengan napa sebabipun Turki ginakake Jigsaw Agung utawi Abdiyaksa kedahipun ingkang paring pidana Abdiyaksa utawi Jigsaw Agung nanging kenging menapa Kang Mas panjenengan paring pidana sing boten pikantuk lilahipun Jigsaw Agung niki boten adil mila Kang Mas Sultan kula nyuwun pidana tumapak kalih sadi kedah dipun jabel Wis kenal lan cetha sadi iki luput arep jarah raya arang agem-agemane Siti Lokana lho kok isih ora iso Pak Mister. Dimas, Kang Mas Sultan keberanat kebrongot rasanipun nikakang kalamun krungu sadi dadi bajak laut wis wani mlebu ana ing taman lalangan saya mitut aturing Jenderal Muhammad ngapikiraken jarah agemane Dimas Sitirokana kula kanthi Kyai yo ingsun bakal nudanane apa sing dadi penjalukna pidanane sati ingsun jabel Jenderal Lugo Kang Mas Sultan Dimas Turki ingkang dados Abdiyaksa utawi Jigsaw Agung menika Pangeran Yusuf. Mula Kang Mas Sultan, kula nyuwun wekdal santawis kagem ngadili sadi dipun dakwa dados bajak laut wonten ing Lautan Hitam Kang Mas Sultan. iya Paman Harun Bapak Minimaster lan kowe jenderal sing jumeneng ora Pangeran Yusuf nanging Jigsaw Agung ing kerajaan Turki. Jigsaw Agung arsa mutusi perkara sapa wae ora kena padha omong dhewe-dhewe yen ora didangu karo Jigsaw Agung. Tenang! Ayo, Ya. Yusuf, kula yen aku sing ngarani iki tak ibaratake kowe iki wong legan sing golek mumungan. dasare no. Kamangka kowe ora ngerti kedadiane. Lho kok wani-wani lu kowe dadi Jigsaw turut dipampir. Nuwun sewu nggih Kang Mas. Paman Minimaster. Iya. Turki lumampahipun kedah mawi cara kados ngaten. Sakniki nak boten wonten Jigsaw Agung. Boten jangkep samumbarangipun. Perkawis boten saged dipun adili. Mila Bapak kula atur lenggah. Ya. Nanging tak jaluk kanthi banget nggonmu selesai perkara kudu sing adil. Adil, sing salah kula salahke, Ya. sing bener kula bener Cocok. Jenderal, aku takut. Apa lho? Sadi iso nampa pidana nanging kudu jangkep uga ramping 5 perkara. 5 perkara. Siji kudu ana bukti, loro ana sing didakwa, Ya. telu ana sing dakwa, papat ana seksi, Ya. jangkepe 5 kudu ana pambela. Iki pranatan
sing wis mlaku ana ing kerajaan Turi. Kabeh saiki buktine. Buktine korbane Gusti Ayu Sitirokana. Sing mau dakwa, Sakti sing dakwa, Jenderal Muhammad. saksine. Saksine. Oh, teman. Saksine. Tak saksine dhewe sok. Apa sah dakwa berangkat dadi seksi? Sah. Lagi papat kudu jangkep limo. Pranatan iso adil kudu ana pambela. Saiki sapa sing wani dadi pambelane Sati? Paman Harun. Napa sampeyan wani dadi pambela? Bapak Mini Master Ora sudi wong salah kok dibelani. Jenderal ora ono. Kanggo mlakuning pranatan ing kerajaan Turki. Nak kabeh ora wani dadi pambela. Aku pambelane Sati. Nuwun sewu. Sakniki lakuning hukum wonten ing kerajaan Turki saged mutusi perkara kedah wonten pambela. Nak boten wonten pambelane hukum boten saged dipunadili. Wis, sakarmu. Saksi, Apa? adeg. Iya. Aku takon karo saksi. Saksi ki paugerane pirang perkara. Saksi ki paugerane patang perkara. Apa wae? Siji. Dadi saksi ki kudu waras. Wong iki ora iso dadi saksi. Kang loro. Ora kena tunaru. Wong budhek uga ora iso dadi saksi. Kang mongko telu ora kena tunanetra. Wong pecah uga ora iso dadi saksi. Kang pungkasan ora kena tunawicara. Wong bisu uga ora iso dadi saksi. Jos. Jasa Jenderal Bener. Ayo ulang-ulangane sop. Jenderal, Eh, pandhakwa iso nampa pidana. Kudu genah perkarane ana pengakuan, ana bukti sing nyata. Contone Ki Dadap kae nyolong sapi. Ya. Konangan wong kampung dikepuki ngaku nak nyolong sapi. Iki kudu nampa pidana mergo cetha Ya. Ki Dadap nyolong sapi. ya. Kinaya kae mbobol omahe wong. Nyolong TV sing duwe mberok wong kampung padha nututi kecekel cetha iku nggawa TV mergo TV-ne dipikul ditakoni ngaku iku wajib nampa pidana mergo nyolong TV. Saiki takonku sing pungkasan. Lah kowe ndakwa Sati kok dadi bajak laut ya? Kowe ndakwa Sati njarah rayah agemane Bibi Sitirokana. Takonku apa sing dicolong? Sing ditolong Sati. Sing ditolong Sati. Sing ditolong Sati. Lah aku takon. Iya. Si Dadap nyolong sapi, kita nyolong sapi. Kinaya nyolong TV, TV-ne dipikul cethok. Saiki kowe nak ndawuh Sati dadi maling sing dicolong iki apa? Sing ditolong Sati. Sing diurung ana so. Ora ngono kok mau sowan. Nek arep nyolong so. Tembung iki ora kena diadili. Pranatan sing sumaku nak iya nak ora-ora. Sik. Aja menang-menangan kowe dompet. Jekso agung omong kok pek dhewe. Sob ana takon balik karo kowe. Saiki ana wong gedhe, wong gedhe jane asar apa? Ketok-ketok sesuk tak ben-ben. Saiki ana wong go anduk, go siwon, go sabun, nebu jedenge apa? Ah, cocok. Saiki ana wong ngene iki. Cecak wong bandane akeh. Iki arep ora ora kalibrasian. Engko sik Tak jawab takon. Wong gawa bedil mlebu alas arep bedil cetha nak ning alas kae ana kewan. Nak ora ana kewan, ora sida bedil, sing dibedil apa mergo ora ana kewan. Wong gawa anduk, gawa sagem mlebu jeding ape adus, mergo ning jero jeding ki ana banyu. Nak ora ana banyu ora sida adus. Saiki takonku. Nak kowe ndakwa Sati
arep dadi maling sing dicolong iki. Sing dicolong Sakti. Yo ana sok. Bolak-balik kok ngono. Kowe ku jenderal kok goblok. Ana apa sok? Ape meneh ae kowe. Nak ngono jenderal. Kowe ora iso buktekke bukti nak Sakti dadi maling. Aku Jeksa Agung duwe kapitayan. Sakti dudu maling. Jenderal, ayo Yusuf, Ulo, senajan to Sakti saiki ora kabukti dadi maling. Nanging Sakti tetep luput. dasare no. Mergo apa dheweke wani mlebu ning taman larangan. Nah, marang sapa wae sing wujud lanang, lamun temu ning taman larangan, iki kudu dihukum. Dihukum. Cocok apa cocok? Ulo hargani. Ah iya. Bapak ini master. Taman Lautan Hitam, Taman Taman Larangan. larangan. Sopo wong lanang mlebu kudu nampa Kudu dihukum. Sakti mlebu. Sakti Salah. Kudu salah. dihukum. Yo kula regani. Sakti badhe kula hukum 5 tahun. Cocok. Nanging bapak ini master. Nanging piye? Sing nampa hukum boten Sakti piyambak. Lah terus apa meneh? Jenderal Muhammad kedah dipun hukum. Lah kok iso? Sok. Kowe iki jeksa ngawur. Ayo iki piye? Jeksa awur-awuran. Aku salahku apa? Sopo mlebu Lautan Hitam? Ya. Kudu Dihukum. Sakti mlebu. Dihukum. Saiki aku takon. Ya. Kowe nyekel Sakti iki ning jero Lautan Hitam apa mok rantine sanjabane? Ning jero. Yen ngono pengen mlebu. Nak Sakti nampa pidana, kowe ya nampa pidana. Sakti tak hukum 5 tahun, kowe tak hukum 95 tahun. Apa sampun? Nek kemawon bapak minangkuten. Sakti kok tembe hukum jenjang hukum. Hukumlah, hukumlah apa-apa. Hukumlah. Hukumlah. Wes sok. Piye? Perbalik dijabrak. Jabel. Perbalik dijabrak. Wes ora sida lah sok. Batal ae sok batal. Mesrah, Wes. angkat tangan. Wes. Kang Mas Sultan kanggo ngrampungi perkawis menika. Kula nyuwun sowanipun Bibi Siti Rohana. Ya, Jeng. Siti Rohana. Gile-gile orang nafsu. Ya, ayo Bu. Jenderal, tunggu. Dimas, Kang Mas Sultan. iki wis ana rawe diajeng Siti Rohana. Kang sira ndak parengake purba ora kadang. Pangestu dalem. Bibi Siti Rohana. Niki wonten perkara magepukan kalih panjenengan. Sakti dinakwa dados bajak laut. Takon kula, napa salebetipun lomban wonten ing Lautan Hitam? Ageman panjenengan wonten ingkang kecacer. Boten enten. Boten enten kecacer. Nak ngono Sakti boten maling. Lah, Sakti ing Lautan Hitam kersanipun apa? Cepet-cepet aku kemutan Sakti kang weni pitulungan kelawan aku. Pitulungan kalih sampean. Bibi, mergo Sakti sing bisa nulung kalih nyawa sampean. Ingkang wenang paring pidana kedahipun panjenengan piyambak. Monggo, iki diparingi duit mawon. Iya no, wong desa kesa-kesa ora tau nyekel duit Ya, nggih. Luwe becik diwenehi hadiah utawa bunga. Duit nek ora duit Sajagan. Mboten mawon. Iya no. Nuwun sewu Bapak Mini Master. Iya no. Menawi to Sakti menika kula paringi sesulit bondo donya. Duit utawi pun tanah. Ateges boten jumbo kalian pun sedaya pangorbananipun. Anggenipun paring pitulungan dhateng kula totohanipun nyawa. Pramila kula nempakake. Sakti badhe kula paringi
ganjaran dados ajudanku. Jenengan paringi ganjaran apa, Bibi? Dadi ajudanku. Dados sajutan panjenengan. Syukur. Sadi, adep. Aja wedi. Jenderal. Sadi. Wong sak donya sing bejo kowe. Kowe wong mlarat. Kowe dadi ajutane Bibi Sitira Kana. Ana wong sing jenggote sak rangkulan brengose sak kepel. Kepengin dadi ajutane nganti bongko ora bakal. Menyaku sapa? Menyaku wae. Nyemas. Nyemu. Nyemas sapa? Jadi Bibi Sitira Kana. Kancingen ana ing tangan Bapak menawi sami. Apa buaka? Anjlok. Kula waktu lagi dateng panggonan. Perkara wis ana kelapukan. Garut keparengi Joso. Ojo ketake tiru. Turki ana pangeran Yusuf nanti bongko ora takut. Sing ketok pancen. Piye? Ya sapa arek kowe? Arek kowe. Peteng kaya padha ditaleni. Lho sampeyan iki sing Anjir ana wonge mlempem kaya rupuk kecemplung. sing meneh sampeyan. Lho klesan. Janji sampeyan pripun? Janji sampeyan. Enten ilmu kapan? Sing kuwi niku. Sing kok kowe ta? Kowe ora pengen iki pripun? Janji sampeyan. Putih. Ayo Pak. Wong wis ana terminale. Sepurno stasiune lho ngomong ora ana titike blas. Pripun? Janji pripun? Ngene. Pripun? Bab perkara kuwi kowe rasa kuwatir. Aku iki godane akal. Carane kuwi supaya kowe iki bisa cegah harus tilo kanan. Carane. Tak kono iki. Wis iki tok.